dono raras lerebuti mandono raras Kidung jroning pananggilan kata-kata pengendikanipun Nata Ndrawati nadanto semuni menceng lakune luntur panembah suda rasa katresnane awit kebrongos aturipun ingkang putra Prabu Bama Narakasura ya Raden Seteja linangkung sang tapa penemban Durna bawaning pendhita mawa wisa lan mawa racun satemah jroning parapatan agung datan wonten ingkang nyabawa nadan datan kelair mung kandhek ing dada yen ana lakon kaya ngene mengko dadine kepiye katungka geger pasiban jaba kaya gabah dan interi kaya sapu pedhot saka suwe sumengko sengko tatane satra jangkar bumi Raden Antarja minggah singgil binaturata dados jengak kang sami tumingal kanca njaluk dalan ana dayo mendak alon tata terap silamira ngajeng kenastanira kalih magawe pronto yen ngandika magawe pronto atur kang mawantya wantya alon wijiling sabdo nimbang
Bisma sasmitaning sundha sekaring bawana langgeng. Ndak waspadake ingkang munggah ana ing sitinggil Binaturata kaya dene Yogaku. Satron jangkar bumi Antarja. Padha kanthi prayoga nggonmu suwan nggir Antarja. Kawula nuwun-nuwun inggih Dawa Prabu nampi berkah pangestu paduka suwanipun ingkang putra winantu nyaosaken pangabekti mawan mugi konjuk sandhaping padha waji ing Dwarawati. Ya wis ingsun tampa pangestuku wae murgake tampan ana. Sanget anggen kula mundi paring pangestu paduka mugi saken dadosaken jimat paribe waji ing Dwarawati. Murgake matur ana wigati apa? Semune saka sarating mitra tepung kang wimbo sowane Antarja nggembol wigati ingkang sininggit kang mangkono margake matura ewa semono yen ana bab ingkang werit lan rungsit manjinga ana ing Datulaya catur nitra sak pejagong kelawan pun wa ing Dwarawati. Ingkang sepisan kula marak sowan dipun utus dening Wa Prabu Puntadewa kinen nyaosaken pangabekti konjuk paduka Wa Prabu ing Dwarawati. Wis ingsun tampa mengko balene Antarja taklimku aturna Yayi Puntadewa. Ngestaken dawuh. Ndungkap duwe ingkang wigatos duh Wa Prabu dipun utus Wa Prabu Puntadewa kinen nyaosi priksa bilih titiwanci kelenggar menika kadang kula Dimas Gadukaca nandhang wiyadi. Dimas Gadukaca nandhang ruga. Nandhang sakit madal saliring usada keparingipun pepundhen kula para Pandhawa ngaturi Wa Prabu Kresna tedhak wonten negari Ngamarta saperlu paring pangandikan syukur bagi saged maluyakaken penandhangipun kadang kula pun Dimas Gadukaca mekaten waji lepat atur kula diagung pangaksami paduka waji ing Dwarawati. Mengkono nggir Antarja ingkang sepisan pun wong ngaturke rasa bela sungkawa kedadian ingkang tumempuh ing Ngamarta kadangmu dhewe si Gadukaca nandhang ruga tegese nandhang lara keng madal saliring usada. Mekaten waji apa ora Yayi Puntadewa Dimas Werkudara Dimas Arjuna lan Yayi Kembar ngaturi para brahmana pendeta kiai lan para santri ngucap donga suci kekidung mantram sakti lan kidung puji rahayu sak perlu golek sarana golek dalan padhang mbok menawa ana trontong-trontong kanggo maluyakake penandhangi Yogaku Gadukaca. Sampun marambah-rambah lan makaping-kaping ewa semanten cabar gagar wigar tanpa karya. Pramila adreng pamodhaipun Wa Prabu Puntadewa wangsulipun Antarja kula kedasaken nderekaken paduka Wa Prabu ing Dwarawati. Yen ngantos kula wangsul mboten pikantuk damel bebendu menapa badhe kula sandhang langkung-langkung Rama Kyai Werkudara badhe paring duka dhateng ingkang putra. Yen mengkono nggih Antarja rening parapatan iki ana tamu eyangmu ing Sukalima lan kadangmu ing Trajutresna. Mundhak kurang prayoga kedadiane ndisi ana laku bali ana ing Ngamarta. Sabubaring pisuwanan iki mengko pun wa bakal nyalirani tedhak ana negara Ngamarta. Wah, mboten waji. Kula wangsul kedah nderekaken paduka Wa Prabu Kresna. Yen kula wangsul kok mboten saged nderekaken paduka, tertamtu jangga kula minangka lintunipun. Seteja, nggih seteja. Kasembatan ingkang ginayon nanging popoteng kang tumanduk negara Dwarawati iki margake padhangna nggih seteja. Lir ginetap jojobang mawi ngongis
netra kocak ngondarandir kumrewis pucuk ing rawis Raja Manik senjatan ngalam kang pinuding jagat kadangipun Kakang Antarja Antarja kula wonten dawuh Kakang Seteja kowe bukti kelawan Sudarmaku ning ora ngajeni karo pun Kakang monggo yen diaku aku sedulur tuwa awune luwih tuwa Seteja timbang Antarja kene ucapmu kowe ngawu gawar ngawur mripatmu melok-melok ning kowe ora weruh mandeng ning kowe ora weruh kowe nyiwake nyepirake karo pun Kakang lepat kula nyuwun pangapunten Kakang Seteja ora ana pangapura meneh wis entek pangapurane tak weni pangapura ning syarate kowe bali yo syarate Antarja kowe bali ning Ngamarta aturna Paman Puntadewa negara Ndarati ana tamu Eyang Penembandana lan pun Kakang ing Traju Tresna apa tumon Ratu Lenggah Dampar ana punggawa ana tamu sing padha lenggah ning papan kok ditinggal lunga mula kang sapa iku Antarja kowe bali yo matura Paman Puntadewa siji dina ganti wektu ganti mangsa kala mengko Kanjeng Dewaji arep nyalirani cedhak ana ing Ngamarta nyuwun pangapunten sowan kula menika mboten badhe pinanggih kalian Kakang Seteja ning perlune Antarja wa sing rembag kalian Siwa Kresna piye kuwi Sudarmaku kuwi wong tuaku aku anake lanang wis dipasare Purba lan Wasesa kanggo ngetokke dharma buktine Seteja labuh-labuh tumrapmu sak bangsa negara aku didhawuhi nyingkirke Popeteng didhawuhi nyingkirke Popeteng Popeteng ing praja ya mung pakartimu Antarja gelem bali apa ora bali boten badhe dilat idring sampun kula aturaken mindak boten kajen gesang kula piye mamakmu mok dumindakmu des mak bathok mripat para ande delok ora gelem minggat dugang tuklak modar kowe dangu saya leres pandhuginipun pun bobong yer badhe kelakon penjangkanipun wayah kula pun Seteja dasar menapa putu kula Gatotkaca niku pun lara mongko luput tinamba lah menika nger menika bulonon yen ngaten ing dipun gayuh badhe kasembatan Seteja dadi senapatinipun para Pandhawa jalaran Gatotkaca sing didama-dama niki lara mongko ditambani mboten mari wong lara nek ditambani mboten mari niku wajib napa yen mboten mati nggih mati mila Gatotkaca pejah putu kula Gatotkaca mati Gatotkaca mudhar-godhar mati goti yen Gatotkaca pejah kalenggan senopati ingkang nampi wayah kula pun Seteja mila yen wonten sinten mawon punggawa utawi putra-putra Ngamarta kok badhe ngalang-alangi putu kula Seteja mboten namung Seteja Durna ora trima modar Saki lungguh ratune ku Sencaki apa Kresna ratune aku apa kowe menawi kersa Koko Prabu yen boten kersa pilihan malih cocok kula dados PJ nggih mboten menapa-menapa namung kantun 2 taun langkung sekedhik mboten menapa-menapa pun timbang dadi ratu ora wicaksana utawa dadi PJ mboten menapa-menapa ratune kuwi Kresna dudu kowe Setyaki sampun mangertos ingsun ora perintah aku ora dawuh kok kowe tumandang apa bener tumindakmu kaya mengkono apa bener pakartimu Setyaki bener kalian boten tumrap kula mapan dateng penganggep lho kok mapan ning penganggep piye yen dasaripun cocok
yen dasaripun tresna arep ora bener ditutupi, dianggep becik, dianggep apik. Ning nek dasar pawitane wis ora cocok. Pawitane wis ora cocok, apik sundha langit tetep dicacat. Wah leres, bener banget iku, bener-bener. Udawa meneng. Oh nggih, nggih. Kowe luput, kowe kleru Setyaki. Kresna ora dawuh kok kowe tumandang. Kejaba yen pun Kakang kuwi dawuh. Lah wong Kresna ora dawuh, Jobi. Upaminipun yen dawuh kados pundi? Upaminipun paduka dawuh dhateng Ingkang Rai Setyaki. Wis ora tak baleni. Lho kok ngaten? Kok ngaten perkawisipun menapa? Sebab iki ming upamane Kresna dawuh kowe mak brudut geblas tanpa pamit. Kaya malah wong diperintah ngamplengi Paman Durna. Wis mundur. Upami kula ora dianggep ora apa-apa. Leren dadi punggawa, leren dadi senopati. Lho kok ngono apa Raiman kowe nyawang karo abdi-abdiku sing nom-nom kaya ngene iki? Wong perkara etok-etok wis umur tuwa kok arep leren. Meng perkara untune apa kok arep leren dadi senopati? Sampun. Wendel mawon. Udawa Setyaki margake waliken paningalmu metu njaba bubarna kang padha gantung siba steja diawat-awati. Aja nganti ana putunging balung pecahing dada mundhak dadi lemah sangar kayu angker. To. Paripurna pangandikanipun Nalendra ing Dwarawati nglunggahi tembung sabda Brahmana Raja. Jeleng saking palenggan dampar dentaka ndurir Sang Prabu kinurmatan ungeling damelan monggang.